Karomah para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh ingkang tansah kawula mulyakaken. Lan sedaya para rawuh ingkang hadir wonten mriki majelis, muga-muga sing rawuh sedaya dipun paringi panjang umur. Dipun paringi seger waras. Dipun paringi rejeki ingkang kata halal barokah manfaat. Sallu ala Nabi Muhammad. Sampun siap solawatan apa mboten? Bu. Niki sing ngajeng estri sedaya nggih. Mboten wonten sing mendo-mendo nggih. Nggih. Asli murni. Masya Allah, wong sak mene akeh. Muga-muga rezekine akeh. Sing gak ada utang, utange lunas. Nek amine banter ketara nek utange akeh. Nggih. Muga-muga nang lunas. Nek wis lunas utang, lawas ngene iku isa. Sallu ala Nabi Muhammad. Ala hadina wa ala kunyatin salihah wa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bisyafaati wa bibarakati wa bikaramatil jami'il awliya illahi ta'ala syai'uninna hilana wa lahumul fatihah. فيا أيها الرجل منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ويا المستاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ويا يخطب وصاله يقظة ومنابا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك. Dari depan sampai belakang dipun angkat tangan nih. Angkat tangan tanpa terkecuali. Masih sing logo kursi ya diangkat tangane. Nggih, sedaya. Sampun. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing gak gelem ngangkat tangan tak dongakno keleke gawatel. Mangane diangkat, cek gak keroken nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashrafi lil'alamin lil'alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashrafi Wa
kurang banter. Allahumma sholli, sing semangat. Wa asyghili, wa akhrijna min baini salimin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli